Dino-dino kok cepet ae. Masak kerja wis ngono ae dinane. Nek ditakoni bosen apa ora ya kadang ya bosen ya guys jenenge menungso. Ya kesel barang ki tak spill blonjoku dino iki. Aku tuku kangkung, terus swiwi rong adah wis 10.000-an berarti 20.000. Tempe masakku siji tuku tewel 5.000 mbek cikalan. Wis wi mau tak 35.000 lho guys ngono tok ae. Langsung ae dimasak tewel iki 5.000 le samprit iki guys. Tapi ra apa-apa nggo jangan iki ambek swiwine iki 2 adah wi boleh piro 6 apa sapok swiwine wi. Ayam mbek tewele digodhog aku persiapan ngoceki brambang guys karo nggih bumbu-bumbune. Ini ki aku wis males blender. Kok males blender, males ngulek, manja sih. Bukannya manjet, lah apa lagi guys nek arane pokoke iya awang-awangan ngono iki njalode tak campur tempe karo ayam guys. Ben oleh akeh wong tewele saiki kok. Pokoknya yo gak sampai sore no, pakku soalnya kan ambek yungku yo seneng jangan to wong tuwek-tuwek iki nek jare nek mangan ganggu jan iki jare ora wareg guys. Langsung piye iki rasane jan gue diincip iki. Mantul kan wis mateng iki lanjut aku ngoseng kangkunge guys. Kangkunge iki nek aku anu tak tel-tel ngene ben cepet ora usah dianuni siji-siji. Oseng kangkung ya wis tak iris-iris ngene iki guys. Lho akeh lomboke. Kangkung 3.000 iki guys lho rasa wajen. Ngene iki ku yo entek ini iki wong piye wong akeh kok. Wis diincipi guys. Piye rasane wis pas apa wis pas wae mangan. Wis langsung mangan. Iya, delok ta rupane. Oh, oleh kumangane je koyo ngene. Ketake nek dadi food vlogger ya pantes ya guys ya. Delok ta. Merem-merem bareng. Wes ya guys, daily ku dino iki aku tak kerja maneh wae golek duit terus guys.